Sugeng siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mosok ape Dede ngenteni mamsik. Ya ben adem sik sayure lagi mentas ya yo mongah-mongah leh. Oh Mbah Yi Dede tan ben luntur kabeh keringete. Nggih ha. Kulaan apa Mbah Yi? Kulaan. Aku kok ora apa gelem botol enek nduk ngono nduk. Botol. Delok golekno tan enek botol apa ora tan? Botol aqua niku lho. Goleki eneng apa ora? Ketingale mboten gadah, Bu. Napa Bu sak kilo 8.000? Terigu. Terigu 8.000 berarti setengah kan. Ndak mosok ora mek bathi lek Om. Mek bathi saithik. Saman kan kopoke kono. Pokoke yo dudu yo aja sampe kaya aku tak. Nggih kan buke kan cukup. Ya wis gak enak ya wis. Kapal api nggih. Susu. Kapal api cilik loro. Kapal api cilik ale. Wis ta saiki iki ora usah ado-ado diparani bakul. Kok terus karek ngusungi ning warung. Mengke jan buka warung Bu, aku tak nyapu. Aku nek gek nek kancane iki rasane pripun ngoten lho. Waya Surya teko. Selasa. Kok kan nek enten kancane nyapu ngoten lho. Iki lah ya tak tunggone gak iso. Nah, Tak tunggone. Buka nek buka memang apa? Platen jenengan TWW pundi lek Om? Sidoarjo kuwi. Kuwi Sidoarjo, ono lho anu. Surabaya mriki nika nggih. Surabaya sing apa urung sate Surabaya. Hmm. Sing banjir kalau Mbak. Nggih. Nika lho. Sidoarjo iki lak sing nika kene Lapindo nggih Om. Lapindo. Lawak dhewe apa ning Malang kalau pinggir Riyen tak eling-elinge. Pokoke riyen enten kados pengusaha tas kathah nggih Bu nggih. Tunggulangen apa Tanggulangen nggih. Kota Sidoarjo. Anu Sidiwati ya. Angger teng Malang gene Dik Dewi pun enten dituwa mbak dhuwur nika lho Bu nggih. Iya di anu di. Nggih. Tanggunange. Jaman kae. Teko kuwi Lapindo. Oh, sakniki Avanza ngeten iki nggih Om nggih. Lah niki lho pemirsa Avanza. Lho, Apa sabiyen? bempere. Bempere tok kuwi ya, Mbak. Lah sinten ngertos benjing terus dados Avanza tenan lek Om kok. Memang susune sing putih harus siji ae. Nggih pun Intan nganu sik nggih Bu, ben mamsik nggih. Iya. Wis Intan ben mamsik pemirsa. Buke lagi kulaan. Yo ora sarapan pemirsa ya mene kok sarapan. Terus dia ngomong kudu. Menjelang jam 10 ya aku nek ngarani yo. Anu. Maem pertengahan hari. Jus, kan? Ning jawabmu. Tapi ojo tak nembak dhewe. Gak. Nah, minta tolong ya. Ini tak wanggo siji. Diwangi kok buke siji. Pun tak gawane aku, Bu. Pundi-pundi tak gawane aku. Jenengan ki malah kok koyo kinara mlakune tinak-tinik rene tak gawekno. Pun to. Oh, nah. Pun nabi anu. Jalan. Nek Intan mboten purun ki nggih ra gelem. Gak apa-apa, aku wis serok dinone. Dadi yo kono Nggih kudu sabar. Ning warung. Ya, Ayo disaponi sik omahe ngarep. arep sakoni yo Kok tak gawekno tahu bacem. Ya wis nang pipis. Ora. Pun buka warunge. Bismillah golek rezeki. Kula salah pundi mriki? Mas ngono dijak waduh karo kayak kasur, Duk. Apa gak Intan. Iya,
Bu, sabar, Bu, sabar. Kabaran guyu ya ini aku bismillahirrahmanirrahim. Nes kadung emoh ki yo emoh ki lho emoh. Anu Intan, Bunda Dewi minta tolong. Emoh Mbak Wi. Lah kenapa teh emoh? Wis pokoke aku emoh, ngenteni aku gelem. Kayaknya napa? Saged boten ditanokno. Anu si kunci nang Kenapa kunci napa? warung kan lawange ning gurine anu. Dipaker ki lho nek. Kuncine jangan salah pundi. Ning gedek ning lawang pintu. Nang pintu lawang gedek sik pemirsa. Oh, nggih, sik tak golekane. Ki mangsa esuk ya emoh pemirsa tak jak nggih konten yo muring-muring. Ayo tak nggih konten. Kan dapat kemarin tuh, ku lho pemirsa apa? Iku wayahe rokok Surya ada. Cireng. Rodok. Mumpun iki lho. Ya ya kuwi wayahe rokok Sing Surya. lipet. Untuk kemarin dapat cireng dari Mae. Ayo direview yuk. Emoh, aku lagi emoh gawe konten. Lah kena apa? Yus pokoke emoh. Aku atuh ning kamar ae. Ngono pemirsa. Kuncine kang niki to. Wis gak apa-apa aku ngono ki ya wis. Wis pirang-pirang tahun ya. Nggih hafal. Apa? Ya gak tak seneni ya gak tak apakno. Wis ngono kuwi. Ya Allah. Mae, sedep, Mak. Gede Bami. Napa niku? Larutan apa, Mak? Iki kelikir. Kenikir kalih jeruk nipis. Kayak madu. Kalih madu. Wong ketibon nah Dik Mang. Ya Allah, Mak Dase. Dawuh meleh. Makan godhong nak kelikir tak godhongno. Oh, alah, ya. Wis muga-muga paring sehat, Mak. Aku dhewe ngene iki terantan-terantan kok, Mak. Nggih, sik ya ora iso. Sik pemirsa. Nyapu, engko terus gentan jeruk. Sapune ning kono iki. Ora sah dianunya, Nduk, kotor lho. Oh, tak goleki pemirsa. Anggitku kan nek dekne moh sing tak syuting genten. Dekne sing nyuting. Ngono lho. Aja mbok ngono tempat sampai rusak mbok kok ning rambutmu kok rambutmu mak ya rusak, Nduk. Wes kok kono ae. Hup. Ini Ya wes ning kono ae. Lagi kira-kira sing resik-resik ibu apa intene? Aku sih nyuting. Oh iya. Ya. Sampai ibu bukan termimil ngono ya. Lho ki urung mbok penyet. Wes. Masa orang gak penyet wes cilik. Nenek. Bu. Nenek kok. Nenek. Nenek. Hah? Kusine sapa? Kusine sapa? Bondo. Kusine sapa? Akhirnya besok kita hari Minggu Budal. Tangerang naik bis. Masa nang Tangerang, Bu? Jenenge Tangerang nduk tak tekoki Majah ora Jakarta. Tangerang. Ya Jakarta yo beda, Tangerang yo beda. Tapi Mbak Nur melok ora? Mbak Nur. Mbak Nur. Melok Ibu. Heeh. Intan. Pida. Mbak Nur. Gak Pidut ditinggal. Pidut ditinggal. Oh. Ibu. Ning omah karo sapa? Pida. Gak ro karo Mbak Fiterno Mbak kono. Hmm. Kandi mang Pidut, kok Pidut. Intan, aku, Majah, Kak Silo, Sela, Mbak Nur, karo Aku. Mas Aldo. Heeh. Wis Mas Aldo iku anaknya Mbak Nur sing ngarep pembahasan. Heeh. Kuwi ikut. Tak kira ngono melok Pida. Tiket sok apa nih, Mang? Kondang selak gak enek, kondang habis. Gak apa-apa, Mbak. Oh, biasane Dodi iki budal esok nuki bengine lagi tumbas. Nek karepku kan nek sampean apa?
saiki Minggu budal ya. iya uang tiketnya ibu Mbak Intan kan tak pasrahno Makjah kabeh. Heeh. Pokoknya PP 2 orang 1 juta tan. Heeh. Yo, terus sakmono terus. Kenapa Makjah? Lisa. Lisa, Mak. Kenapa Makjah tidak mau pakai rental? Karena satu takut nanti sopirnya jere kelelahan. Engko nek sopirnya keselen, Mbak. Engko nek mobilnya rusak, kok malah pikiran dan lain-lain. Ya wis Mak, aku manut. Bojone Mbak pokoknya Lina. manut wong jenenge dijak ya pemirsa. Masa Heeh. dijak aku wani ngatur kan yo. Heeh. Bagus ya. Pokoknya Makjah nyamane pengen bis dan Pak Silo ya kita Mm-mm. turuti saja. Heeh. Naik bis. Heeh. Jadi engko paling juga iso mampir-mampir ya, Nduk. Nek pikirku kan nek pamane nganggo mobil rental kan ibuku pamane mampir neng Monas iso nyoteng Monas, maka ibu yo rong tau nyoteng Monas. Tapi ya gak apa-apa, semoga suatu saat mbuh kapan yo nek rezeki engko iso dolan-dolan. Iki sing penting dijak Makjah ya wis muga-muga acarane lancar ya Tan ya. Wis tak genteni Tan ae, aku ndrem email terusan. Wis saya genteni Tan. Bar ki tak masakno. Masak apa? Goreng cireng, gone mama kok direpi mbek Bunda Dewi. Ayo, ndang diterusna kuwi. Goreng cireng iki. Ya ning omah letan ora mungkin nang goreng cireng ning tengah sawahe Mbah Woi lho. Kok goreng cireng kok ning ndi goreng cireng? Iya. Ben awakmu ketok ning syutingan ngono lho, Nduk. Engko tak terusne ibu kabeh. Mosok sing disuting men ibu tok ya pemirsa roh ibu ki wis ngelu kok pemirsa roh ibu wis mbliyur lah tapi piye neh kadang sing tak syuting ora gelem iki pemirsa nek tak syuting ki Intan nek lagi purik ngono ki nggih ngenteni purike bar enggak gak purik atine bolong lagi gelem nggih lagi gawe ngono wis pokoke iki sak mlakune nggih. Matur suwun nggih semangate, paringi semangat nggih. Semoga jenengan yang selalu hadir paringi sehat walafiat semuanya. Bu, ku suarane apa, Bu? Nanti. Alah yo. Mari saiki ora tau rene. Wedhus. Entuk wedhus kok pemerintah. Alah. Kuwi tayub iki ibu kecilik kae lho kan. Wis keliling ngono. Terus mungkin anu di pemirsa cara mono kaya mata pencahariannya. Oh, ngono ya, heeh. Nyanyi keliling. Heeh. Kok nek menggok yo anu to kan diceluk ngono lho kon nyanyi pirang lagu. Yo. Ndekne ndak iso nyanyi Bunda Mani. Wong gak ero aku kok senengane kok kuwi ae Anake wayu Bunda Mani kok. Anake kok. anu Dek Tunda. Yo. Yo cantik ya. Buane yo ayu, pakane ganteng. Yo. Mbak Ganteng. ganteng. Tak jukokno dhuwit kok nek menawa apa menggok. Ya, tak gak ya. Iya, tolong ya gokno ya. Ning kono. Neng kono? Ya wis. Menggok apa ora? Kalau cek nyanyi nang kono iki wis sepuh pemirsa ketoke. Ya wis menggok rono hati-hati. Hati-hati. Ngene iki copyright ora? Ngene iki copyright ora? Ngono lho. Bae ternyata dalemnya blimbing, Bu. Dalemnya blimbing ya. Oh, kentuk wineh Lombok. Oh. Niki sampun sepuh tapi semangatnya golek rezeki tesih napa nggih tesih luar biasa. Sehat selalu nggih Bu Lastri nggih. Kula mboke Intan. Nggih. Kula mboke Intan. Nggih Intan, niki Intan. Loh, niki Intan. Oh. Nggih. Jak nyanyi kalau Tan. Lelo lelo lela.
suarane tongkling tongkling tongkling. Loh, muga-muga mboten copyright ya pemirsa. Wonten bae iki lho, bae. Oh. Pinarak riyen nggih, pun monggo. Pinarak riyen kesel awake. Mriki lho pinarak, mriki lho, tem mriki lho Bu Lastri. Mriki lho pinarak mriki lho. Bu Lastri. Tes 1 2 3. Tes. Kan lho jejeri ta. Bu Lastri blimbing. Oh, tipe macet ta. Niwang to. Bu kula susui nggih. Mboten usah pun beto kabeh aku ngono. Apa disusui, Mak? Mboten usah pun nggih jajan. Nggih jajan jenengan. Pun nggih jajan jenengan. Nggih halo. Mbak Santan. Mbak Intan ngono. Walah pun nanti nggih jajan. Ini ada Mama Jah mau nitip belanja. Tumbas napa mawon, Mbah Yi? Tas kresek. Oh. Plastik. Cilik saged-saged. Oh, plastik kuwi plastik sing kresek. Cilik gede ya. Kresek cilik gek sak gendel. Ya gede. Gede putih. Gendel. Wis es bawang 1 gendel. Serigune setangan 2 kilo. Plastik, Mbak. Kopine sak renteng. Oh. Terus ngono apa sih, Mbak? Kopi mix. Mama masak apa? Apa kresek pindang tongkol hati. Sini 2.9.000 tapi enak tongkole, Mbak. Rupane ra diadep tapi winung tongkol. Delok le manek pamane enek aku tukone tak sambelne. Modele irisan, Mak. Irisan. Utuhan. Iya. Dembolok loro sini. Tapi winung ora paet ora apa, Mbak. Aku tadi beli. Nek pamane enek ya, Mak. Sak isine 2. 9.000. Iya, aku beli no 2. Berarti 18 ngono ya. Tak sambele, Mak. Aku seneng megake sambele, Pak. Tongkol iki. Yes, bet, apa mle. Intan masih asik ya pemirsa wis ben. Ben sik ben ngantuk-ngantuk ngono bar iki digorengno cireng, semam cireng. Yes. Nah, pemirsa, kita goreng rujak cireng kriwil dalem original rene to, Nduk. Kemarin dari Mak Besti pemirsa. Engko nek wis anu Repa mbek Bunda mbek Ayi, Nduk, Jak. Merepi. Ini sambele. Sambele mang ibu pas motong gak sengaja, Nduk, katut kepotong. Ngono lho, gak sengaja aku. Ini lho, Nduk. Tak soteng. Aduh. Aja buk sik, Nduk, jesoke. Awake dienggo obah-obah ngono lho. Mainan HP tok. Iya aja HP terus to, ya. HP nani ya ora sasawi, engko mripate sakit kok ndingi lho. Wis tak obati lho, ya. Mas nek nonton kontane Mbak Indah. iya, nonton HP iki kudu berjarak. Aja cewek mripat ngono lho. Deman mripate jek enom. Engko nek kadung kaya ibu ngene iki walah. Minus ya kedinan ya. Iya ibu ki piye ya cara ngono ki ya wis kabur. Nek Repa ketoke minus lho. Minus. Wes engko dijak maem kabeh iki kok. Makasih nggih Mak Besti cirenge kula goreng. Ngombe Bunda Dewi yo tak. Wes disediani iki barang wis penak. Lah dalah lho lal barang to piye iki? Ora roh aku. Walah enak-enak ngeplok sampai enek laler siji. Syuting ning kene sampai garoh. Yo, ditampil neh. Oh, tampil. Wis mateng porong lah pemirsa ngene iki. Nek roh nek ugung. Wis ketoke. Oh, wis empuk ngene kok. Oh. Wis tan ketoke iki. Wis, tak entase. Bunda lagi merenungi majalah
yang ada di Bunda, aku HP. kayak pusing. Kalau pusing. Ini apa? Dari Mak Damis kemarin, Dok. Titi. Ini namanya Ini adalah saus. cireng. Aci yang digoreng. Yang dimamtan. Sama Baca saus. doa dulu. Diadain dia. Sanduk. Yo. Iya wis Dang. Nilak Mbak Dewi. Makme gak karo kuwi lah, Dok. Saus Iki tuh, kuwi lah, Dok. Ini. Ngomoi. Ate mbek saus kuwi kenapa? Pengen nganggu Oh, pengen nok ya sithik ae. Ada penampilan baru, ada wajah baru yang mungkin belum direview nggih di kontennya. Jadi Mbok E minta maaf, ini perdana dan pertama kali saya mereviewnya dulu. Penampilan sudah mirip Bob Marley. Kok Bob Marley, Dok? Sing potongan ngono iki Dian Piscesa, Dok. Dian Piscesa, terus Nika Ardila, Titik Sandora, terus nek Norma Yunita gak, Norma Yunita panjang. Iya, Dek. Tak kira Bunda enak, Dok. Alhamdulillah. Nanti koyo ngene iki lho, pemirsa. Iki berarti apa jenenge entuk kok mendak madame sono. Mae, terus anusan kilosan gowo. Iki. Tak win. Oh, Intan Repa habis itu toh apa nek ngarani api alet, Dok. Mbok coba-coba kuwi. Iya. Jangan lupa nggih nanti mampir di IG-nya Repalina dan jangan lupa mampir di Keranjang Kuning. Kuning. Enak lho, Mbak. Iya, wis nanti Mam. Ini Mbak Dewi bisa, Mbak. Aku gawe dhewe nduk gagal karena mbuh kena opo tak goreng kuwi mbledos. Iki mang tak goreng tidak mbledos sama sekali. Aku juga tidak tahu apa yang terjadi. Kamu ning sambil dosi. Cedok. Aku terus rasanya yo enak tapi Terus dadi apa mbledos. bawang, Mbak? Nganggo daun bawang. Yang jerone Iya. Wis kapan-kapan tak cobane lagi ya. Ya demikian nggih pemirsa, terima kasih ya Oh, Bapak alah. ya. Doa terbaik ya. Untuk jenengan semua semoga sisa kita paringi sembuh. Untuk pejuang garis doa semoga nanti berikan omongan yang saleh-saleh. Ya pemirsa, kami pamit dulu. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Iki nduk anggere entek ngantek ngene nduk dijengkengno ngene lho nduk. Mesti ada yang sama ini ya.